Jauh sungguh
Minggu esuk atus mrebut kas tipis ning resepsimu nyekseni ijab kabul kowe robot jamu statusku mbiyen pacar saiki tamu undangan kelangan kowe aku oleh ijol prasmanan. Ya. Yang ini seriti sambil lo kan. Baik. Asoy. Mangan daging sapi karo maca Quran. Terus Nak kira dirapit jebol tamu undangan. oh, man. Rasane bingung isih ra percaya telung sasi wingi aku isih pacarmu sebab saiki ana wong liya rasa sedih pengen nangis tapi kok wagu awale indah kini berantakan kabeh cerita mbok rampungi nganggo undangan aku gagah teko ning resepsinan kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan aku ngerti yen atiku mung monggo rekreasi aku sadar ku relakan walaupun sedikit ambiar minggu esok atus beropot kas tipis ning resepsimu nyakseni ijab kabul kowe robot jamu statusku mbiyen pacar saiki tamu undangan kelangan kowe aku oleh ijol prasmanan aku rumangsa rong iso nyenengke nuntut urip penak ora kuat sanggane mlaku taunan dadi rono gunane tiwas sayang dadi ra penak atine ngerti-ngerti aku nampani undangan ana jenengmu aku bingung ra karuan biyen pacar saiki aku dadi mantan dadi saksimu pas munggah ning pelaminan aku ngerti yen atiku mung monggo rekreasi aku sadar ku relakan walaupun sedikit ambiar minggu esok atus beropot kas tipis ning resepsimu nyakseni ijab kabul kowe robot jamu statusku mbiyen pacar saiki tamu undangan kelangan kowe aku oleh ijol prasmanan aku rumangsa rong iso nyenengke nuntut urip penak kurang kuat sanggane mlaku taunan dadi rono gunane tiwas sayang dadi ra penak atine ngerti-ngerti aku nampani undangan ana jenengmu aku bingung ra karuan biyen pacar saiki aku dadi mantan dadi saksimu pas munggah ning pelaminan ya
suwon wis ngancani aku selama iki wis isa saling nguat-nguati kudu wong liya sing rasana hubungan iki berlanjut tatak lakune ning jebak banter tenan angine saya dewasa ra ngenteni badai tarang nanging sinau nari ning tengah kadaden tenan duwe omah sing ra berisik kebakat tresnan kebakat kasih lan sayang sok gede harga dadi apa ya yang lek aku dadi pengendang wae
Senyum tipis